ojol iki lho sering banget mendapatkan perlakuan yang tidak mengenakkan koyok ngene ya Allah. Umpama aku sing oleh orderan ngono gak tak trimo iku mau. Temen merasa terhina banget itu tidak dimanusiakan yo. Ya Allah. Kejadian koyokane nang Jawa Barat, Jakarta kono lho rek. Ya Allah nemen rek iso dijejek-jejek ambek sikil nu paketane ya Allah. Umpama aku dadi driver tak cancel karo aku, tak foto, tak kayak keterangan nanggone aplikatore nalek seller tidak memanusiakan apa ojol driver wis ngono ae. Ya Allah, attitude-mu nanti makanya ta bolak-balik kok aku ngomong ku ya karena kan adab itu lebih tinggi daripada ilmu ngono lho. Ya Allah, sumpah loro ati awakmu. Karena ojol iki sering banget ngono mengalami apa jenenge? Mengalami perlakuan tidak mengenakan yang terbaru kemarin bapak-bapak yo ya Allah wis rodok sepur rek nemper spione Alphard kau perlu sepedane ambek bataku ambek drivere Alphard mo ya Allah. Semuanya kan ya bisa dibicarakan baik-baik ngono lho ya Allah. Ya Allah ndelok Indonesia iki beneran jane. Pemerintahane ruwet, rakyat ya akeh melok ruwet ngono lho. Ya Allah. Buat bapak iki mau ya semoga dilancarkan rezekinya ya Pak ya. Wis yang ikhlas ndelok perlakuane seller koyo ngono ku mau wis. Pesenku ndalek oleh maneh daerah kuno ojo diterima. Apa ta gruduken ambek kanca-kancamu biasa kan ku wompak lho Gojek ta Grab ngono ya wis Bu pesennya ya buat seller ya tolong lebih beradab lagi dalam memperlakukan driver ojol ya mereka juga manusia bukan binatang ngono lho gak pantes temen dan aku mau ya mbok sapa sing kerekam ngono mau ya Allah wis sekian dulu wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.